Alhamdulillahirabbil alamin. Hake Allah, ilmune pun Allah mboten saged sakbenere diajaraken. Mboten saged diajaraken nggih niki hake Allah, ilmune Allah. Melalui panjenengan niki mangke sholawat niki mangke diparingi dhateng Allah ilmu kiyambek. Nggih. Niki mboten asal diajaraken tapi kula damel contoh kersane panjenengan mangke lek ngalami mboten bingung. Panjenengan maca suratul Al-Fatihah nggih. Niki mboten asal lho, pun sampean tiru-tiru nggih. Aja tiru-tiru niki. Cukup mawon sampean tiru apa sholawate mawon. Tapi mangke sampean di tengah-tengah sholawat iki diganti enten tambahan sing mboten enten syariat. Niku mboten asal diajaraken, tapi niki kula sampaikan sekadar contoh. Nggih, pun tiru-tiru. Maca sholawat, maca niku wau diganti dhateng Allah. Suratul Al-Fatihah, ten Al-Fatihah niku pun jelas, suratul Al-Fatihah niku pun jelas. Nggih, satu kalimat satu ayat Siratal Mustaqim ngoten nggih. Lah niki mboten ngeban niki cara basa umume. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim. Siratal mustaqim. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mboten asal. Ora usah tiru-tiru. Mangke lek ngalami kiyambek panjenengan mboten napa-napa. Karena Allah langsung maringi. Termasuk Mbak Nur nggih. Mbak Nur niku diparingi suratul Al-Fatihah utuh. Mboten enten ngebane cara umume niku wau, mboten saja. Lah niki mboten asal lho sampean nggih. Namung niki gambaran mawon dados contoh mawon. Termasuk saat salat sampean. Sampean saat salat nggih. Salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin mari ngoten enten. Karena kita niki yang Jawa. Allah Maha Besar ngoten niku. Bahasa Indonesia niku mboten asal disampaikan umum, lek disampaikan umum digrodhok tiyang kula. Sesat niki jelas. Nah niku jelas. Niki asale salat diparingi basa Jawa krana kula tiyang Jawa. Lek bahasa tiyang Inggris tiyang nika nggih otomatis bahasa Inggris. Allahu Akbar. Dadi apa, Mas? Apa? Oh my God ngoten. Oh my God. Lha ya napa dadose? Ah niku pribadi kalian Allah nggih tetep. Lek enten tambahan sing boten enten syariat, boten asal diajaraken. Nggih, namung niki kula sampaikan mung dados ilmu mawon. Nggih termasuk bahasa Indonesia. Mboten angsal niku. Niku nggih Allah ki ambek ingkang nguji. Kon percaya enggak agama kiki Islam agamaku. Kon wong Jawa, kon tak kei ilmu saiki. Sembayangmu basa Jawa. Lha lek sing enten ngeyakini malah nggih niku wau terjerumus niki nggih gurune Allah. Maka sejatine abadi kekal niku gurune Zatullah nggih Allah nika. Lha nggih enten salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Awak niki damel goyang. Nggih, malah eling lagu dangdut. Bila jauh hatiku semakin rindu ngoten. Bila dekat aku pura jual mahal ngoten lagune Sinta Bella kula sanes Astris. Dadi kula mboten saged jelasaken sak terang. Lho niki salat. Nggih niki pribadi kali Allah diuji kalian Allah. Oh, diutus ngoten, datang Allah semakin jauh, semakin rindu tapi kating nglakoni salat, kating nglakoni ibadah males. Moko enten harus yang dikorbankan. Wah, langsung salat mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten bisa direken suara niku. Niku suarane Allah, sare suarane setan. Panjenengan cek ngertos. Lha niku ngoten. Lah sing ngomong malih nggih ngoten. Tambah malih lagune Ahmad Dhani niku. Berdetak jantungku ngoten niku Mas Waidi. Ya napa ing lagune saged. Setiap ada kamu berdetak jantungku ngoten niku. Berdetak lebih kencang seakan generang mau perang. Lho niku ngoten. Saat ibadah ning Allahu Akbar deg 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 ngoten. Sampai enten sing nglagokno ngoten.
kasmaran teng Allah. Nah niku ceritane kasmaran datang Allah. Wonten malih nggih. Tapi kula kan basa Indonesia, basa ngoten. Nggih, niku cintamu bak pukat, hatiku terpikat. Kasihmu tak jemu semu, bercumbu merayu. Iki lek sing nyanyi napa niki wau diarahkan teng tiang estri, tiang jaler ngoten. Mboten niki kendhakipun Allah panjenengan saat nglampahi salat. Dadine wonten ajaran-ajaran dugi Allah sing boten enten syariat termasuk suratul Al-Fatihah niku wau sampai dibolak-balik niku wau di tengah-tengah siratal mustaqim niku mboten asal diajaraken panjenengan pribadi. Mboten usah diajaraken, sampean mangke kula ajari lek anjene kula sesat kula ajari. Wis salat nang Allah nyanyi yo setiap ada kamu berdetak jantung nggih mboten Gerutuk. lopot panjenengan digrotok tiyang. Wong pun jelas di Al-Qur'an niku salate tata carane basane enten surat pendek lan surat wajib suratul Al-Fatihah. Nggih niki pribadi mawon, mboten usah ditiru-tiru termasuk nggih suratul Al-Fatihah sing kados niku wau. Kaya kancaku nang berporong iku salate ngeket. Lah niku nggih mangke nggih kados ngoten. Niku kepireng swara-swara sing ngoten niku ditutaken akhire awake sempal, akhire sakniki nggih nyoroaken keluarga buyar awake mlebu rumah sakit jiwa. Nah niku dadose panjenengan tetap berpegangan kepada syariat karena syariat itulah yang bisa mengantarkan torekot hakikat makrifat. Syariat tanpa makrifat niku sesat, makrifat tanpa syariat tanpa makrifat niku mang delah mung saged crita maca. Namun makrifat tanpa syariat sesat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.